Nuwun para pamirsa, pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Maha Idi. Enggal dengan menika kula badhe ngaturaken waosan cariyos cekak anggitanipun Ukusi Arifin Siswanto kanthi ira-iraan Krodaning Wanita. Cariyos menika kapethik saking kalawarti panyebar semangat. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Dadi wanita kuwi kudu bisa nyembadra. Mangkono semaure simbok saben-saben aku wadul ngenani Mas Kajat kang pakulinan tukmise nedenging kumat. Pancene aku durung kasil miyak Mas Kajat selingkuh, nanging aku wis apal saben ana bab nganeh-anehi sing ora sabaine mesti bojoku kuwi lagi duwe senengan liya. Apa maneh yen ngrasakake rasanane kanca-kanca arisan ngenani kelakuane wong lanang sing wis omah-omah meh 10 tahun karo aku kuwi. Hati-hati lho Jeng Win, puber kedua kuwi ndrawasi sok luwih mbebayani tinimbang nalika isih remaja. Piwilenge Bu Kandar. Yen ngrasakake omongan saka kiwa tengen rasane kaya kepengin beset-beseto rai merga wirang ing atase duwe bojo wae kok mung dadi kembang pocapan. Iya yen apik, lah iki dadi kembang lambe merga anggone laku sedeng. Njur wanita ngendi sing kuat, mbok menawa wae bener kandhane Yuni kancaku kuliah biyen duwe bojo bagus kuwi marai kuru. Apa maneh menawa katitipan bondo cukup ngalor ngidul njalari ora jenjem. Wit, duwe bojo elek iki ning ati malah bisa nuwake tentrem. Arep sapa marik-marik gak katene ana sing ngambus. Kandhane Yuni rikala semono nganggo dialek Surabayaan. Lah nanging kepriye jenenge wis tresno, telek kucing ae rasane iya kaya coklat, jarine almarhum penyanyi Gomblo. Biyen dak pikir sifat playbone Mas Kajat bisa mari menawa wis omah-omah, nanging pranyata ya mung kuat 3 tahun wae. Sedeng-sedenge aku repot ngurusi Kinar anakku mbarep sing lagi umur 1 tahun. Mas Kajat kumat edane ngedani Warsini, penyanyi campursari Kidung Bono. Lah yen ngene iki aku bisa mbantah teorine Yuni. Selingkuh kuwi ora mung merga rupa ganteng lan sinung bondo sugih wae, nanging uga karana anane niat. Yen wis ana niat arepa kepriye wae ya tetep mbudidaya kepriye murih bisane kelakon slintutan. Ora diparani ya marani, ora digodha ya nggodha, ora ana kalodhangan ya golek-golek utawa malah nyiptakake kalodhangan. Wis nduk, umbaren wae. Mengko yen wis bosen rak mari dhewe, pitik sapa pirang tauna gak katene lali kandang. Nuruti pituture Pakde, dak sabar-sabarke atiku. Lan ya pancen bener Mas Kajat bisa eling karo aku lan anake sing lagi lucu-lucune, nanging sakwise sepeda motore kadal merga kanggo ngragati demenane. Durung gaji saben wulane
sing kepotong jatah angsuran kang gedene meh separo gaji suwene 3 tahun sing kagunakake urusan apa aku dhewe ora mengerteni. Saben dak takoni Mas Kajat mung kumbi sarana wangsulan iko iki utawa yen ora malah metu srengenge. Lilakno wae nduk, bondo bisa digoleki. Sing penting bojomu saiki wis eling pituture budhe rikala semono. Mbok menawa pancen bener dadi pener kuwi kudu katebus kanthi pangorbanan sing gedhe, ora mung bondo nanging uga kesabaran. Untunge simbok wiwit cilik ngladi aku kanthi sawernaning kabisan, wiwit gawe bordiran nganti jajanan, ya kuwi sing sabajute dak gunakake kanggo nutupi butuh saksuwene gajine Mas Kajat krowak. Nganti umure kinar 8 taun, rumah tanggaku wis wiwit temata maneh. Senajan durung bisa diarani sugih, nanging ing garasi ya wis ana mobil kanggo wirawiri. Lan kabeh kuwi saka asilku mbuka catering lan usaha butik cilik-cilikan. Ngulati Mas Kajat sing saya kelet karo kinar, atiku dadi tentrem. Dak pikir Mas Kajat pancen bener-bener wis ora bakal mbaleni pakulinan lawase. Gusti wae tansah paring pangapura marang umat kang bener-bener nggone mertobat. Ngopo aku kok ora? Alon-alon atiku wiwit lulih lan pungkasane tukul gagasan kanggo duwe anak maneh. Ngerti menawa ana bocah cilik maneh, Mas Kajat saya tentrem lan katrem ana omah. Nanging pranyata pangiraku meleset nalika aku nedeng-nedenge ngandhek enom ana kabar Mas Kajat duwe wanita simpenan. Miturut resane kanca-kanca kantore, wong wadon kuwi kancane Mas Kajat jaman SMA biyen. Dak yemi atiku nganggep kabar kuwi ora bener. Apa maneh saksuwene iki dianggep Mas Kajat wis dadi wong bener. Nanging suwe-suwe gelagat lawase wiwit katon maneh. Saka bali kantor telat nganti swara-swara telepon saben wengi sing ajeg dijawab telepon saka kanca kantor saben dak takoni. Nanging menawa urusan kantor, kenapa kok dirembug wengi? Saka ora kuat maneh ngampet, pungkasane dak brolake ana ngarepe ing sawijining dina. Kuwi kebangetan Win. Pancene aku tau duwe salah, ning apa ya to selawase arep ora kok percaya. Oleh wangsulan kaya mangkono atiku njur luluh, kepeksa meneng kaya menenge Wara Sembadra sing nrimo ditinggal wayuh dening Arjuna. Ya gelem ora gelem aku kepeksa lila senajan batin jerit kepati. Awit arepa tetep rubriya nyatane aku durung nemokake bukti. Nyembadra nduk, nyembadra, sabar nuruti dawuh ibu. Jam 8:30 bengi Mas Kajat lagi mulih. Aku sing lagi nyateti pesenan jajan isih kober ngladekake wedang. Dak sawang polatane Mas Kajat sajak kesel. Dak kipatake unek-unek sing wis ngregeti pikirku. Aku kudu menehi kalodhangan priya sisianku iki kanggo ndandani uripe. Saya Mas, pitakonku. Iya, iki mau ana gawean dadakan kepeksa lembur semaure karo nguculi sepatu. Aku bali menyang kamar nerusake penggawean sing kandhek pesenan jajan kanggo acara rapas esuk kudu dak kirim ora luwih saka jam 8 kuwi pesene Bundari.
Tegese aku kudu mesthekake Lastri bisa ngrampungake pesenan lemper lan resoles sadurunge jam 6. Dak ranggeh HP ku sir arep SMS ning kok dilalah lobet ponsel bali dak silake. Mas, aku ngampil HP ini bareng. Tembungku marang Mas Kajat. Iya kuwi ana kantongan jaket, nomere gantine dhisik. Semaure sisianku karo slonjoran ana sofa. Drijine ibut mijeti remote ngelih saluran TV. HP dak cangking mlebu sawise kertune dak ganti lan dak uripi. Fasilitas SMS dak buka lan sabanjure aku ngetik pesen marang Lastri. Sawetara detik bacute pesen kakirim. Kotak keluar dak buka, karepku kepengin mesthekake unine pesen sing mentas dak kirim sepisan maneh. Nanging sepira kagetku rikala ing kono akeh banget pesen-pesen saka nomere Mas Kajat sing durung kabusak marang nomer sing padha. Kasurung saka rasa pengen ngerti siji mbaka siji pesen kuwi dak waca. Sakala praupanku dadi panas nalikane maca SMS sing pranyata katujukake marang nomer sing sabanjure dak ngerteni duweke sawijining wanita aran Hartini. Isi SMS-e sajak mesra banget, ngundangi wae nganggo beb. Atiku angles, awakku lemes, dak rasakake pipiku teles dening banyu loh. Kasunyatan sing dak sipati wengi iki nglarakake ati banget. Cepet-cepet HP tak pateni kanthi jangka abot dak ener ruangan tamu. Mas Kajat isi lungguh ana ngarep TV, ponsel dak silihake ana meja. Mas, menawa bubar SMS, baby becike dibusak supaya besok-besok ora dak konangi maneh. Kandaku dak tetek-tetekake atiku kanggo ngetokake esem saka latiku. Mas Kajat kaget. Ora usah kaget, Mas. Kabeh SMS-mu wis dak waca. Panjenengan ora bisa kumbi. Saiki wengi iki uga aku arep bali menyang daleme bapak ibu. Kinar dak gawa. Dak kira panjenengan wis bener-bener tobat. Pranyata aku salah. Kanggo sing pungkasan, Mas dak takoni pilihan antarane aku sak anakmu apa wong wadon kuwi, mumpung sekabehane durung kebacut. Tutuke Mas Kajat arep mengo nanging langsung dak punggel maneh. Ora perlu tak jawab saiki, Mas. Yen wis penting pikirmu wae, temokno wangsulan kuwi ana atimu lan dak tunggu jawabanmu. Wis ya, Mas, aku pamit. Dak kilikake tekadku, wengi iki uga aku kudu bali marang bapak ibu kanthi ati perih rinujit-rujit. Sakeplasan nalika ngliwati ruang tamu, dak lirik Mas Kajat sajak ora percaya marang kedadian sing mentas wae kelakon. Mbok menawa wae dheweke gumun marang kuwanenku nanting dheweke. Dadi wong wadon kuwi pancen kudu nyembodra, Nduk, lan sembodra menawa kroda bisa gawe gegere kayangan. Uni pesene Pak D kang tansah dak eling-eling, hawa adem saya ngrangsek nalikane dak trabas petenging wengi. Cutel.